Krungu apa pemerintah ngomong iki? Pemerintah ndase pusing. Maksudnya. Pemerintah ndase wis pusing iki ya. Aja mok tambah pusing iki. Dirungokne wong ora pantes lek aku bengok-bengok ngene terus. Apa akul? Wakul apa? Wakul apa? Ama. Wani sapa? Nejul. Dan tamu iki. Ki turu ngendi? Kebunan apa turu kene? Apa nyawangi to? Sing nyanyi cakeme pencor. Pencor. Kesel. Iki terakhir ya, ngombe legi-legi enggak oleh terus oh. Cuma saking ae acara enek teh. Ben apa sepe? Tapi yo beni. Ayo gek jikok mulai, manut ora? Wis. Turu ngendi? Kok wis kabeh turu ngendi? Hah? Kok lek diopeni kok angel? Ndut. Enggak apa menak sik ya? Wis wis. Manut ora ta jane? Ora manut mulai lho engko. Tak oleh ning ngene supre ae. Apa nek omahmu dhewe? Lek manut nyendang jikok kemule, lek turu kursi. Apa menek? Pemenek rono. Ndang rono menek dhewe kono. Njur. Ndang menek kono lek ape menek. Ndang menek ora ape menek. Ora usah turu kene engko, turu kebunan kono, lek ape menek. Jonggare aku emosi ya. Semok godho tok sore iki. Krungu ora pemerintah ngomong iki? Pemerintah ndase pusing. Maksudnya. Pemerintah ndase wis pusing iki ya. Aja mok tambah pusing iki. Dirungokne wong ora pantes lek aku bengok-bengok ngene terus. Apa akul? Wakul apa? Wakul apa? Ama. Wani sapa? Nejul. Pitakono apa jawabane wakul amo. Ayo turu wis bengi. Setengah rolas ndut. Iki lakon apa lho kok malah mendut-mendut. Kemule bantale bonekae nang dicikuk. Ayo gek turu. Mas temen nyawangi. Gek enek sing nyanyi cangkeme pencor. Mati pusat. Mati pusat ya ora dhewe. Enek lho acaramu iki. Turu ngendi? Ndut. Iki putusane arep piye? Hah? Pemerintah wis pusing, kepalane pusing. Cuma tambah mumet. Os kadon 2 emplek 3 emplek entek wisan. Ngrasakno kekel aku iki. Turu ngendi? Ndut. Ate kaya ngene lho panggan. Ayo gek turu. Kirip nato apa demit? Wis. Turu ngendi? Kebunan, sor jambu. Wis. Turu ngendi? Lek ra dipranteni turu ngendi arepe ha? Turu ngendi? Oh. Kopi ngopi lho iki. Tak tinggal lho. Lampune pateni kabeh gekan iki arepe. Turu ngendi? Pemerintah Indonesia kok pecah iki dina-dina iki. Aku tuh capek, aku tuh lelah. Kucing yo. Kucing yo ben. Kok enek acarane iki. Sabarku wis kaya entek iki. Ayo, selak mati pusat engko. Nyanyi lagu minyak wangi lambene pencor kesel dina utuh iki mungsan. Ayo turu bantal jiko. Enggak sampai sesek main engko. Ndang jiko sik bantale. Manut ora? Alamat rek. Alamat. Bih. Pusing.